iki radok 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 komplit iki. abu abune wis ana sing kecer payu iki abu abune Wis yes, nyedaki apit yes, iki ya alhamdulillah. Wis brebik-brebik. Iki sajake aku ya Dewi meneh iki. Manusitae ora Aku do lagi matratap tak kiroki joklitik lo. Eh, kok lo joklitik? Wah, kalah. Gak ngopo lo kwe. Kok lo ngopo? Eh? Eh? Kok lo ngopo? Loh. Rakyat ngetoprak tau jir? Pasti ngetoprak nih. Loh, kok rada-dadaan pake wangwes titi wancinnya ben malem minggu kuwi awa dhewe aktivitas rutin. Nah, rakit. Loh, Wes mawon lho tekan jero -jir. ayo dagel-dagel opo kan tan ono no aku. Lah malah ngomong ngono to? Lah iya iya. Tenung urung ngerti-ngerti kok kon dagel iki lho. Lho, lho. Pokoke playrun playe wong. Lho, justru kuwi sing jenenge dagelan ki diguyu. Kok bingung lho. Mulane dadi wong ki sing kreatif opo-opo sing cekatan. Aku jane ya wis cak-cek cak-cek. Lah, cak-cek cak-cek. Ya ngene iki lho kaya pas Nduk, no, yen ngene iki aku asne ki butuh gawean. <laughs> gawean. Yen perkara gawean kuwi mbok wis ora usah dipikir. Enek ditandangi ora enek ya wis. Ya yen iso ya golek usaha to ya. Supaya nawe dhewe iki ndang eta gawean iki piye carane ngono lho. Lah pemikiranmu kuwi bayanganmu. Heeh. Nah, uh. Kuwi kira-kira kowe pengen gawean apa? Nah, aku ki nyambut gawe apa-apa sagedeme kok, Kang. Misalkan koyo ning bangunan aku ya iso. Wah, bahaya. Wong wingi maratu aku tak pacul kok. Lho lho, lah iya ta. Iya ta, aku ora ngomong wis macul maratu kowe. Lah wong kowe ken macul maratuwamu gelem ora gelem, aku muni ngono. Wah, kowe koclok kowe. Maksudte piye? Maratuwamu kuwi ngongkon macul kowe ngono Oh, ala ngono ta. Ora kok maratuwamu mbok pacul ki ora. Wah, oh, lae mulai uh. aku ya bingung kok. Makane aku iki butuh gawean dino iki. Darwan ki aja napa wae pokoke aku gelem petik entuk dhuwit ning nggon ni apa ngono Heh Lah nek arepe ning nggon kantor wong aku ra duwe kok Loh, oca, pabri, uh, Loh, nah, Lho Aja abot ning kantor ki abot ning pabrik ngono Resiko gede Oh yo ngetop rae wae nyabut gawe liane kok nyabut gawe liane Lah yo apa wis pokoke manut kowe lah Lho manut aku aku berbengi yo kurang ngetoprek lho kok iso Lah to piye iki? Lah kok terus piye? Lah makene ayo githal golek gawean teko-teko ngono lho. Ya wong iki sing santai to, Santai-santai wong kene iki, tambah <laughs> saka grusa-grusu, mudak kesuru, mudeng apa ora? Goleki opo iki? Iki partai ngendi iki? Lah ya kok ijo ngono. Malah malah kaya among tamu lho. Ketoke. Wong kacane surjane deke bes kapan? Ketok e dak karo koyo dalang wala. Ko. Lagi iki dagelan kemajuan. Lah piye? Lah meja sekak digo Buku maye tok jare seko ngendi ketok e jare tanggane digawa, Lala, ya. Lha iya ngono kuwe toprak tuwek ya menet tun pakaian nah, Apa eneke ngono ya? Hah? Ngono kok kon maju ya. Yo dhewe tau maju srepet becak kok yo mlemo. Kuwi iki Eh uh, romansa. Tomen ngguya apa bisu to? Dagelan lawas sing nguntir jempol. Le ngene iki. nguntir apa ora deh, kok. Lah isah kuwi mboten kok ana to, Kang? Ngapa? Mboten kok ana ngene kok ngene, ngopo tekon iki? Kene kancane ngomong kok meneng apa? Apa mergo menengi mergo luwe ngono ya iso. Ora. Meneng ki ora mergo luwe. Lah menengki ki ya enek sesuatu hal sing dipikir. Sing dipikirke. Nah, sapa ngerti dhewe duwe duwe rencana ngejak nyambut info, gawe dhewe? Nah, informasi yo. Ayah kowe iki ngopo informasi? Ha kaget aku. Ha ya ngono kuwi. Ja ngomong pisane malah ngaget-aget Loh, sapa ngerti dhewe direncana lucil cir. Nah. Eh. Kowe aja cedak-cedak kowe. Hah? Aja cedak-cedak. Lah ngapa? I lagi kena flu. Ati-ati oh, lu. lagi musim pirusi, penyak pirusi. Penyakit, penyakit Pen, sapi penyakit Apa? Penyakit sapi. Lah ya apa? Nge sing ngacas karo sikile, delok sikile. Oh. Kena anupora, ambyar kabeh kowe ngono. Sik tok, sikil kok ambyar jeber kabeh. Oh <laughs> jenenge driji iki ngono kuwi kok iso. Lah mboh sing demes lho, ngene kan nge ya demes ngono lho. Nge -nge demes lho. Nge -nge demes lho. Alam Oh, caigaran gak iki gawean iki. Aku mau iki ning nggonmu. kok ora ana? Aku ning endi? Adoh. <tuk> lah kowe ning ndi? Nah ning kene iki kok. Lah ngopo kok aku ning neng... aku iki? Ya aku ki ning nggonmu, kowe ra aku ning endi? Aku ning nggonmu aku nengdi. nengdi. Wale. Engel loh ini. Nah iya. Aku juga bingung ini. Ini cara rumus matematika sulit dipahami. Sulit dipahami. Wah. Bagaimana anak-anakmu ngomong? Aku mau nenggonmu. Hah? Awakmu Raono. Lah aku nengganti. Nah ya kwe. iki Seng mudeng kwe nah. gitu. Ini jawaban. Ini kudu, kudu dilurus ke. Nah. Harus diluruskan. Uh, lurus no? Biar jelas. Biar jelas. Ini lejar. Iya. Yeah. Tekonmu kwe kudu ne. Yeah. Aku mau nenggonmu. Owek kok ora enak. Lah awakmu ning endi? Nah, neng kene. Kowe iki ket mau aku iki ning kene lho, Aku iki mau teko ya neng kene iki, lho, wis to. Mbah Rani jare kaya sekak aku ya wis mung meneng, aku wis teko ket mau lho aku. Uh, kok lagi takon iki lho. Ngerti mawon wong loro tok wae. Lah iya. <laughs> aku malah sine wis megah kok. Jak mangkat rene mesti wis megah. Eh tak gagas-gagas muleh kaya hantu Hansip. <laughs> kamu lek bi to oh, ngomongen kok kowe iki. Kowe ngomongi mbok genah ngono gena. lho. Lah kurang genah to? Maksude, e maksude kowe ning si banjir, ora kok kowe. He. Ah. dadi oh, kowe teko aku kowe iki ning ndi ngono lho. Kowe marane omah. Ning kene kok kowe teko aku genahku yo ning kene. Nek kowe genah ning kono, bogak ning kene. Terus piye kene? Mumet <laughs> aku ge. Hah, mumet. Wis aku golek gawean ra ento malah iki malah ketemu wong koyo ngene. Nganu, kue omong sutradarane, dagelane kon ngelirke wengi ngono oh. wae. Lian kesoreng ki ngene iki dadine. Bener. Lebokno kotak neh kono. So leboke kotak neh piye? Agitmu kuwi gareng ngono piye. Kowe iki mbok teko-teko rene iki mbok gawe seneng kanca-kancane ngono nggawe Jawaean apa piye, ngono lho. Kowe nek mung arep seneng karo aku. gawean. Melu aku. Oh, melu. Aku ora ngerti iki lawas nge kok. Ora anyar kok. Tak kandhani sing bakune kowe manut. Ngeno? Alah, manus, rungkar raneh, pener loh. Manus tena nora, neng manusnya manus. Aku ngelatikan Aku neng gonma wak murenek, aku neng diakuki gulik gawian. Oh, we gulik gawian. Neng lo Oh, we gulik gawian. Gulik gawian. Cokot. Nah, iwi jeneng gawian. Kabe-kabe koncoku bakal takjak nyambut gawin. Yoh, ngeno iwi jenengnya koncok, seng baik hati, yun. Aku lah sisik melek. Gulik kabar pawarto. Gulik kabar? Seng engkon sing strategi. Oke, okay. yeah. masuk penghasilan ki yo mbok dhuwit, penghasilan kok strategi iki <gulit> terus ini apa? Yo iki digoleki sing mapan ora mung sak iki. Lah mapan kok nang RRI kono mapan. Kowe iki malah berpikiranmu tekan kaya ngono iki Ya kan biasanya nek pijet rono. Yo mijet terus tekan kono wong dene jenenge paham sejarah ki ngene iki. Tunggale aku nang endi mulih rek bales. Ora terus piye? iki delok engkasan sasi apik Agustus, ah, Agustus. Agustus genah cope genah rame wong oh, seni kok. Oh. Heeh. sing dipentungi barang kok. Kuwi. Piwlasan aku kuwi jajah desa. Wah. <coughs> Golek panitia-panitia Lambemu ben ana sik iki panitia-panitia. Si, bocah sing aruh-aruh ki sapa Piye? Sing ngluruhi piye? Ho-o, oh, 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 ho oh. aku ora pakling suarane. Ka biasane nek nek arah-aruh karo ki Ya njengke cah kae. Oh, rene. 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 Panitia mau. Golek panitia. Heeh, uh -uh. aku wis oleh panitia uh -uh. ronggon. Ronggon. Wah, uh, tenan iki. Uh. Terus, aku omong punya omong wae saiki ngene wae ora tanggapan larang-larang. Heeh. -larang. Uh -uh. Sing penting meriahke desane di dhewe, kampungi dhewe-dhewe sing aku saiki wis los. las mm -mm, dadi nggo ngijoli sing tahun taun pujul yeah. senang-senang. seneng-seneng. Nggo mm -mm, seneng-seneng. Terus duit dhuwit engko keri. Lah kok keri piye to wong? Iya to lah nek tanagane urung dinyangi apa nyan napa dhuwit sik ya ora iso. Bener kuwi. Ngono. Haah -ha, bener. Ah. Iya bener, manuta, kuculuk, bener. <laughs> La, kok manut wae wong keculuk bener. Lah Nyambut gawe. Nyambut gawe lagi bayaran. Bayaran. Wang? Oh nyambut gawe. Pengiki apa bayaran se? Ya urung lho na bayarane engko nah, nek wis rampung. nyambut gawe rampung tapi ba. Bayaran. Yo ngono ora ge. Ora apa-apa nggerih genah. Loh genah-genah lho oh, no, no. oh, gelem senajan Agus. Agustusan iki ya keterangane ana. iki citane iki njaluk anu kuwi. Njoluk kidroan kuwi. Apa? Kidroan? Kidroane apa ta Walah-alah. Oh, kuwi ta sing tebunge wong anu iki apa yen ngarani semprongan kuwi ta. <laughs> Kok semprongan piye ta? Kulo seng anggo samproan to. Lah iya, anggo terbang iki to. Oh, oh sik. Ngasih... Magadir ngono kae ta, kok magadir. Lah apa? magadir kae iki. Ya Madagor ngono. <laughs> iki saya mulek neng kene. Iki aku iki mau entuk petang titik. Petang titik cucuk kuwi saat titik pira garian kok weh <tik> matur. Iki temenane oh, ya ana. iya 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 iya. Saiki patang titik. Uh. Ning lagune ora njaluk lagu sing aneh-aneh mung lagu gampang. Sing ngenenan lagu kesenengane dhek. Oh. Oh. Opo kesenengane lagune kesenengane apa? Ora kok sing ntresa saiki kudune sing ntresa saiki oh. lah, malah lagu lawas. Oh, nah, tak kira njaluk lagu-lagu sing jaman saiki, sing lawas lagune pokoke kenangane dhek. Oh, ireng manis. Ireng manis. Ireng manisgina, ireng manis. Ku iki <laughs> kok aneh men. manis iki oh, laguku lagu, kok. Ireng manis iki lagu apa? Eh, Aku lagi ngerti kui, ya, Sing Hita manis, lo? hitam manis ngono kae lho. Lah kuwi jenenge hitam manis. Lah kuwi manis. Bahasa Indonesia wong Jawa ya ireng manis. <laughs> ya yeah, sing waras ngalah yeah, wis. Nah. Wis ora masalah. Sing penting awake dhewe entuk date ngono bae, aja semelang. Hitam manis ki apa to? monggo Engkau... duwite sing bagian napa duwit iki heeh uh -uh. bagian napa bonus kowe oh no. sing bagian ngedhum aku ning aja mbok korupsi lho ora opo do ngertine kowe sing jujur ngono jujur iki paman sikok 50 ya 50 kene aku ya 50 padhumke kowe wong loro 10 10 ngono lho wah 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 lah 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 wes buri kono kuwi opo wes wis RT kuwi opo wi? Uh? Rajat tega. Ana oh, 50 kok dijup 10 nyep 10. Lu prae ana 50 yo 15 15000 Aku o, no. golek kuwi ya golek kuwi. Uh Heeh. -uh. Parkirku kuwi ping saiki siji 2000 2000 2000 kuwi luput kabeh. Lah aku rak yo tembok nek ora Golek golek, golek job kok parkir ping 8 iki apa sing kok treteki job iki toko ngono opo piye? Ya saiki apa-apa Yung saiki wong bakul jamu tenggokan mung Dasar seprapat jam ku enek tukange parkir kok saiki kok piye to ki? Ya ning ngene supaya ne kuwi ki mengenal lagu kuwi ya ta. Uh. Alat e ya wis ana, cuma wis kudu ngenekke gladhen. Eh, nge -nge Ora masalah. Ora masalah wong jenenge proses <tip> kuwi enek udud Berarti latihan iki? Latihan. Terbangane. Lah terbange kanggo opo? <tip> Ngaku bathuk ya ana alate kok iso. Oh, la pun duwe alate kowe. Komplit no, aku golek sewaan lho. Oh, berarti wis di komplit iki kene dadi awake jalan kerto gampang ojo sira aku sing penting awake itu duwe ngono wae dilakoni ngono wae nyapal we lagune lho lho genah ora apal aku oh la munyo iki apal lho apal to padane hitam manis hitam manis yang <that of> hitam manis pandang tak jemu pandang tak jemu Yang hitam manis pandang tak jemu Hahaha ha ha ono kaleh omago ha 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 la apal <laughs> hitam manis hitam manis yang hitam manis pandang tak jemu pandang tak jemu yang hitam manis pandang tak jemu Hahaha ha ha ye Wes kemah eh, atuh kompak no. Wis ora taun iki mbener wis tau kok. wis kompak. Uh. Aku tak nota berampe kanggo. No, Lho kowe kujune nunggone sik to, Nde. Lho ngene tak gaweke nggunggo awake mu. Eh, idhane iki. Wah, berarti ya temawis kabeh ge. Iki alatene. Hmm. Wis alatene. Hmm. Nah. Ya wis kana. Iki digo ora diguwe nah, kamplokisan wong malah. Oh, anu. Iki iki cara-cara kronologi. iki iki barang sing dinggo praktek ngono uh -uh. Ngono. uh oh lah kok alat aslinya nih ora ora piring ini gue ya terbang terbang uh oh sing anu ya? <laughs> <Yo> kulit ya ora lo po cor ya kulit lo kayak kertik terbang kok kulit kok takon gue gini mau nyanyi nih ya? alah alah Hita manis, Hitam Hita manis, hitam manis, yang hitam manis, Pandang tak jemu, pandang tak jemu, yang hitam manis, pandang tak jemu, ha, ha, ha. hahaha. Nggak gua hahaha, baru ini. Kuya nua bape ken mabuk kok. Begini, boy cara coro degi tinggok gong. Wah oh, tinggok gong. Ah ah tinggok gong. Hahaha nih. Ha, ah ha, ha, ah ya coba sih. Ah keren. Nih nek gua terbang. kan gen keta keta rada karo joget kuwi keta ora eh? karo jukit-jukit yo karep karo jaranan yo masalah kok jaranane yo lumrahe piye mas yo meneng meneng yo sing jenenge nyanyi kuwi karo Kaya... di karo dibangi gerak Nah iki keta luwes ini ngerti ngono jadi ah. ah. hitam manis hitam manis yang hitam manis Masih pandang tak jemu pandang tak jemu yang hitam manis tajemur. pandang tak jemu hahaha <laughs> ha ha oh, <laughs> okay. go, oh tamu no <laughs> oh iya bener nah, kene